Permodo Jati Hadiatur Romo pun Roro Edit Yulaika Tani Jasa Kalipun Boko Purwo Sugiyarto Sekarang Ibu Sakinah Tepi Sakaladan Sidorjo RT Kali RW 3 Sedorjo Baturno Wono Giri Wonten kados sarasan Gusti kumpul badhe maju jinulu donga pamuji saking sepuh sepuh ten saking tamu hormat radi coret cangkem permono dene kusuntan kabeh sang bocah tuwa kesane sampun kalaksanan kanthi niskala wonten tigal ingkang kabeh sang Kresna kula wargani kalihipun bapak ibu Purwo Sugiyarto pemberikan samangke di perwak kaji coro boyong serat nojo kematen sarimi wadil untuk dari kota macono itu sampai kaki cantik keluarga itu kemarin hampir hati rumah di adi coro panduko rumah di kota macono itu candai pun negeri rabu pun kata pusat kusno warga rumah ke bapak ibu Purwo Sugiyarto, ikan ibu kawan saya.